sing abdul kalimatan kelawan saking Muhammad anak Hasan Bakilan lawan Malik saking Abu Konami nage kawasta lawan saking Abdul Qasim kang kaputra dari Ahmad Karyo iku bangsane miwasinian ikala ngajil muadab serta sarap iwanamu Lalulan kita fikir ya Robbana ilmu matek lan mangani badhe lawan ilmu lupa dening wastane gurune ki sejak karya yaya putrane ahli ingkang bangsa tamrene kelawan sandal kodir nyelan angalagir kapunika saking astane ingkang kakasih mangko andit Abdul Said Mubarak majuwe iku menange jamaning para ulia ingkang alim-alim kabeh miwa kang mawi karomat lan sami maripat sedaya ginoronan sampun tan ana ingkang kalintang mangkana si Abdul Qadir linawung saking sesamaning rawani kabeh malah sampun ulama kang sami ginolone sadaya bansane kantun pangun Deni Rasa Abdul Qadir wonten kang urusan unggang Imam Robai wastane punika miangkat sirahing sake ulama Imam Robai pan sampun mantuk ing karomatullah mangkana wa mali-mali kang lungguh
narikan angulani paryoga minangka gegentenipun kunang sampun karadesa dan anak ingkang peryogi minangka gegentenana Imam Rapai Longgo Hemong Seatul Qadir Jalan dinangkung saking sasama ning para aulia agung kang ing para jabat dan mangkana Abdul Qadir Jalan waskinan gegentenan salungguh guru salungguh guru anglingi ing madrasah maka sagonge sudagar kang sugi-sugi sami asuh artani dan kaperdaya perdayane ambet ciking madrasah agung kinarya bamurukan wong akeh maka wustani sampurna wong ngaji kato ing madrasah sampun gemuruh wong ngaji Quran lan kitab berkait si Abdul Qadir amuru sapraja ing waktu punika ngejra nabi wincal pancatus kalina sawarsa langkungipun maka kaumurineta Se Abdul Qadir Jaelan nalika lunga ing Baghdad kalaling dados gegenten Imam Rafi'i kang lina Syekh Abdul Qadir Jaelan masa iku ingkang umur 50 sabda warsa akata wong kang ngunjungi anak kane madrasah ulama lan para saleh serta dadi panadara agung ingkang krawatake para wali kalawan Si Abdul Qadir Jaelan angalap pada Imam Hambali wastane kang sinuka dening Allah konten dening kang karomat ing Si Abdul Qadir Jaelan masyhur tan kongang cinandakan lawan tekan kongan maling caritane dawakena semuhidin para karamate pansampun kaluwining ngerat kasabuting dorak raja ing dalam kitab kasebut
datang kana ukuran lawan lewi abadangi lewi peciking aulia kang dina dasapat lan muka-mukanya patanga kalawan lalebening Allah kang maha luhur ingkang amur baing alam hikayat ingkang karim ngucap sawiji ulama Imam Abdullah Wastane kaputra dening Sulaiman Hasim ingkang bangsana taisun angrungu saking sing kang ibu si Abdul Qadir nalika dohir kang putra maka pati mau seana ing sawiji masa anaki Sultan Arsa ana saking sesuisun araing tanggal Ramadan angin tanah kang ningali ing tanggaling wulan Ramadan maka ujare waktu sakunging desa Jaela kaprae tingkah kita puasa babandurung anu tanggaling sasangkan Fatimah amus aris maring komes sedaya yen patutkan sirakabe mongko isun karya tanda sadinaiki ora arsanu suana kisun muhidin karena apa nyana nizon dinaiki tanggali wulan Ramadan panisun taklid badening si anak manira asamuning apuasa kaum sedaya amus kaula anu kewala sarjo kaum jalan paksa pansame taklid sadaya semuidin tinggal sasampuni amankan Oke, wong lian desa mancing ing jalan tuturin dinaiki puasa Dene sami aningali tanggal wulan Ramadan
dene masih alih tur masih kundang sesepan dan kedawangan tingali wonten dening ing nalika Sabdul Qadir jalan nalika bobot kang ibu kaon saweda puasa untuk kutub Rabbani wal arifis Rabbani Allah Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jalani di barakati wa karomati Qansi Abdul Qadir Jalani Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Ya, dua anjing apa sedap. Yang apa? ya Pak sibuk pada waktu ini Pak Iya. Gajinya bayar naikkan ya. gimana Naik. Nah, sampun saya sampun. Hah? Coba yang bisa lagu bisa sampun. bisa sama Sampunipun. Sapunipun kopila bideka lan hartane Lewat caksana. Lewat caksana. Yang bisa laguna ya.